Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'alifu rahimahullah wa nafa'ana bi fit tarani amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuftaradu 'alal muslim talabu ilmi ma yaqa' lahu fi halihi. Wa yuftaradu lan ten wajibaken 'alal muslimi ing atase wong muslim. Apa talabu ilmi ma? Nopre elmune barang. Yaqa'u kang tumiba apa ma lahu keduwe muslim. Fi halihi ing dalem tingkae muslim. Fi ayyi halin iku in dalam ditingkah kana ono sapa muslim. Khabare kana disikno fi ayyi halin iku in dalam ditingkah kana ono sapa muslim. Orang muslim wajib mempelajari hal-hal yang berhubungan dengan keadaan dheke. Misale ono wong muslim berdagang, berarti harus belajar tentang ilmu perdagangan yang berhubungan dengan fikih, dagang yang benar gimana. Ya. Ndi sing nggarai oleh jual beli sing oleh ndi sing ka oleh ndi. Walhasil iku mempelajari sesuatu yang terjadi di dalam keadaan dhewe. Fa inna usne kelakuan iku labudha ora kena ora lahu keduwe muslim. Minas shalah saking shalah. Wong muslim bendina salat, berarti wajib ngetahui tata cara salat, syarat rukun dan seterusnya. Fayuftaradu mongko diwajibaken alaihi ing atase muslim apa ilmu ma ngawruhi barang ya ngelmuni barang ya kau kang tumi apa malahu maring muslim fi salatihi ing dalam salate muslim sapira sing wajib bikot drima kelawan kira-kirane barang kadar-kadare barang ya kira-kirane barang yuaddi kang nekani sapa muslim bihi kelawan ma nekani fardhus shalah ing fardune shalah wajib lan wajib ala ing atase muslim apa ilmu mangaweruhi barang ya kau kang tumiba apa malahu maring muslim bikadrima kelawan kira-kirane barang yuaddi kang nekani sapa muslim bihi kelawan ma nekani al wajiba ing barang wajib. Begitu juga setiap orang muslim wajib mempelajari hal-hal yang berhubungan dengan dia sing pun wajib. Sebab li annama stune barang yutawassalu. Kang den gawe lantaran apa bihima? Yutawassalu kang den gawe lantaran apa bihima ilai qomatil fardhi maling ngedekaken wajib. Iku yakunu apa ana apa ma iku fardhon fardhu. Hal-hal yang dibuat wasilah untuk mendirikan wajib ya akhirnya juga menjadi wajib. Istilah kawaidul fikiyai ma la yatimul wajib illa bihi fahuwal wajib. Wama lan sak temeni barang nek wama utawi barang monggo dadi diatofno nang li annama kono ma li annama kae mutada monggo kae atof isime ina sing ini dibuat kena wajaizun rafuka maktufan ala mansubi inna ba'daan tas takmila lagi mutada wama uti barang yutawassalu kang digawe lantaran opo bihima kena wama lan sak temene barang nek yutawassalu kang digawe lantaran opo bihima ilai qomatil wajib maring ngedekaken barang wajib iku yakunu yakun iki khabare sapa khabare wa ma mutada mang utawa dadi khabare inna sing atof mang iku yakunu ana apa ma iku wajiban ya wajib wa kadzalika lan kelawan iftirad yuftaradu lha iftarada yaftaridu iftiradon bidot kelawan kaya iftirad bidot
fisomi ing dalam poso, ya wajib apa ilmu ing dalam poso. Wa zakati lan zakat. Ingkana lamun ono iku lahu kedue muslim apa malun bondo. Walhasil sesuai dengan apa keadaane dhek iku dia harus belajar, harus tahu ilmunya. Pedagang kudu ngerti tata cara dagang sing bener cara fikih cara syariat. Zakat demikian juga wal haji. Ngatopi nang fisaumi wal haji. Lan ing dalam haji. In wajib lamun wajib apa haji alaihi ing ngatasi muslim. Dadi lek ana wong misale taun iki sudah dipanggil untuk berangkat, wajib belajar ilmu perhajian. Lek wis daftar tadi durung dipanggil, sik durung wajib sikan. Ya. Menile wis pengen berangkat, ya wis pokoke wis sudah jelas, nah itu baru wajib. Ki wal haji indawa in wajaba alaihi. Wa kadzalik lan kelawan kaya iftirab bidbat iftirab iftarada yaftarid iftirad fil buyu'i ing dalam pira-pira akad jual beli, akad bek, pira-pira akad jual beli, akad bek. Ingkana lamun ana sapa muslim iku ya tajiru berdagang atau dagang sapa muslim. Wis walhasil begitu itu. Kila didawuhna li Muhammad ibn al-Hasan maring Muhammad bin Hasan rahimahullah. Apa? Ala tusannifu kitaban fi zudi. Apa dawuh ala tusannifu? Manane ala tusannifu? Apa to orang ngarang panjenengan kitaban ing kitab fi zudi dalam nerangkan zuhud? Yai panjenengan mbok nggih nerangno kitab atau ngarang kitab tentang zuhud. Kok dijawab kolan jawab sapa Muhammad? Muhammad bin Hasan. Jawabe ngene, sunnaftu kitaban fil buyu. Manane sunnaftu ngarang ingsun kitaban ing kitab fil buyui ing dalem nerangaken akad jual beli ya. Pira-pira akad bek, pira-pira akad jual beli. Ini antara jawaban dan pertanyaan kaya-kayae gak cocok. Yai panjenengan ngarango kitab tentang perdagangan. Tentang zuhud. Yai sampean ngarango kitab tentang zuhud. Ojo kuatir, aku tak bakal ngarang kitab tentang jual beli lho. Jare kongon ngarang kitab apa? Zuhud. Kok dijawab jual beli. Apa hubungane? Nah, iki. Yani ngersakaken sapa Muhammad bin Hasan. Ngersakaken apa? Az-zahid mayyataharrazu anisyubuhat wal makruhat fi tijarah. Ing dawuh az-zahid ila akhirih. Az-zahidu ta'i kang aran zahid, wong kang zuhud, wong kang topo, wong kang sengit donya. Wis, utawi wong kang topo iku man wong ya taharrazu kang ngrekso sapa man, kang jaga sapa man. Ani syubuhati saking pira-pira barang kang serupa wal makruhati lan pira-pira barang kang den sengiti nandi fitijarot in dalam pira-pira perdagangan. Tadi sebenarnya jawabannya itu ya memang sudah benar, koyok-koyok tidak benar. Mungkin panjenengan ngarang kitab tentang zuhud, jok khawatir tak terangno tentang jual beli lo. Maksudnya sing diarani wong zuhud itu wong sing bisa menjaga dirinya jangan sampai jatuh dalam barang-barang syubhat. Berarti jual beli lek hati-hati itu namanya juga disebut zuhud lo. Amal nang kitab Ihya zuhud niku tidak harus punya harta. Jadi faraghul qalbi anid dunya wa in kanat fi aidi. Wong walaupun sugih tapi atine gak eling donya. Ya iku sing enak iku zuhud iku. Ya. Jadi sing penting walaupun dia kaya punya harta macam-macam tapi atine gak eling terhadap kekayaane. Nisbati nang salat gak eling kekayaane wis. Iku arane zuhud walaupun dia kaya. Nek kula sampean iki lak rata-rata gak zuhud kan. Wis gak dus piye wis gak sugih gak zuhud pisan. Duwe sarung BHS anyar siji didelok-delok. Berarti kan nyantol nang atine iku. Wis fakir gak zuhud pisan. Sing enak sugih tapi apa? Zuhud. Kok Nabi Sulaiman ngono. Iki kitab Ihya wingi ngaji bab zuhud. Ngaji saulan sepisan. Mbok khatame taun piro iku wallah alam muga-muga dawa umur. Wong aku biyen ngaji lek taunan Ihya iku ketang taun khatam. Lek Ramadan ya rong jus mek rong puluh dino ya petang jus tadi petang puluh dino khatam saya kita waca saulan sepisan gak apa-apa pelan-pelan sampai dipahami. Nah gitu
Jadi jawabannya itu bener, yang diarani wong zuhud itu orang yang berhati-hati di dalam berdagang. Sehingga jawaban yang koyok ngono mang tidak salah, sudah bener. Nabi Sulaiman kurang apa sugene. Tapi atine ndak eling nang gane donya, Mas. Wah enak iku wis. Soge donyane akeh, kerajaane ya gedhe, bojone akeh pisan. Umate para nabi ku dalam masalah pernikahan ada tiga. Ono sing oleh rabi tanpa batas. Sapa iku? Umate Nabi Sulaiman. Sayang awakmu gak dadi umate Nabi Sulaiman awakmu. Kok dadi umate Nabi Sulaiman rabi sewu gak apa-apa. Pokok sak kuate pokoke. Jadi boleh banyak tanpa batas. Lek umat Kanjeng Nabi disebut umatan wasaton. Di antara umatan wasaton maknane sedengan. Yo gak dilarang rabi, yo oleh akeh tapi ojo kaken. Paling akeh piro? Papat. Untung sik oleh kawin. Nomor 3, gak oleh rabi blas. Sopo? Nabi Isa sak umate. Untung awakmu gak dadi umat Nabi Isa. Kok anu kono anmu nganggur. Tapi Nabi Isa tidak kawin, umatnya tidak boleh kawin. Lek umatnya Nabi Sulaiman dan umatnya oleh kawin min gori adadin maksusin, tanpa hitungan yang terbatas, sak kuatnya. Ya. Lek Nabi Muhammad kita umatnya Nabi Muhammad boleh kawin, boleh banyak, tapi tidak boleh kebanyakan. Paling akeh papat. Delon nang kitab Hasyiatul Bajuri Sarafatul Qorib bab pernikahan dibagi telu itu. Iku Nabi Sulaiman buktine kaya tapi zuhud. Wa kadzalik lan kelawan kaya iftirad mane iftarada iftiradon wis yajibu wajib apa ilmu fi sairil muamalati ing dalam sekabehe pira-pira hubungan amal. Ing dalam sekabehe pira-pira hubungan amal wal hirafi lan pira-pira penggawe jamae lafat hirfah. Piro-piro penggawe. Pokok itu wajib dipelajari supaya tidak jatuh dalam keharaman misalnya. Lawakuluman uti saben wong ishtagola kang sibuk kang ketungkul sopoman bisaiin kelawan perkoro minha saking sairil muamalat wal khirof. Nang sairil kan gak apa-apa. Minha saking muamalat langsung ya gak apa-apa. Iku yuftarodu diwajibakan alaihi ngatasiman apa ilmu taharruzi ngelmune utawa ngawerui ngerekso utawa menjauhi anil harami saking barang haram fihi in dalem syai'in minha syai'in wa kadzalik lan kaya iftiradun bidot yuftaradu diwajibaken alaihi ngatasi muslim apa ilmu ahwalil qalbi ngawerui piro-piro tingkai hati atau ngelmoni piro-piro tingkai hati bayane minat tawakuli saking pasrah wal inabati lan bali balik-balik wal khosyati lan wedi takut-takut warido lan rido. Demikian juga kamu atau setiap muslim wajib untuk mempelajari ilmu ahwalil kolbi. Lek sik koyo sampean-sampean iki kan rata-rata kan sik ngaji syariat tae ya, ngaji fikih, isine kulit sian, belum ngaji bab ahwalul qalbi. Wis ngaji tasawuf, ngaji tentang ahwalul qalbi. Tentang ridho, tentang tawakal, tentang riya, ngerti riya? Durure umbel. Enggak, riya iku pamer ya. Sombong, hasud, ya, ujub. Jadi harus kita belajar seperti tasawuf itu harus. Sebab wong lek belajar ilmu fikih tok, kaya-kaya wis pinter fikih ibadahnya kaya-kaya ketrima sian. Tapi padahal lek cara tasawuf belum tentu. Ya. Karena ibadah itu lek memang kalau menurut ilmu fikih syarat rukunnya terpenuhi, poso syarat rukunnya terpenuhi, salat syarat rukunnya terpenuhi, sudah sah, sudah menggugurkan kewajiban. Tapi lek cara tasawuf diterima enggak posoe? Nanti dulu. Nanti dulu. Kenapa? Karena diterima amal iku akeh sing merintangi apa amale kudu ikhlas, kudu gak ana sombong, kudu gak ana hasud dan seterusnya. Nanti lek gak belajar ilmu tasawuf, oh, bahaya. Ya. Sare Imam Malik man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassak. Lek ana wong pinter ilmu fikih, syariate top,
maca kitab fikih iso nerangno iso tapi gak belajar tasawuf, fasik. Kurang sempurna. Sing nemen belajar tasawuf, belajar tentang siup sombong tapi gak ngerti fikih. Wah iku hancur tamen. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq. Ngono jar Imam Malik. Lek belajar tasawuf langsung gak ada belajar tentang tata cara ibadah, gak ada fikih. Oh, kafir zindik ini, hancur lah gampangane. Sing hebat bisa dikumpulkan semuanya. Wa man jamaa bainahuma faqad tahaqqaqa. Barang siapa bisa mengumpulkan tasawuf dan juga fikih, fikih ini mateng, ibadah bener, terus tasawuf yo mateng, faqad tahaqqaqa. Itulah orang yang betul-betul tahaqquq, orang yang mudah sekali diterima amalnya, tahaqquq. Jadi tingkatan sampean barang ini si ado masih jauh ya. Tapi ya kudu temen, insyaallah bisa. Ini ilmu ahwal qalbi. Fa innahu stuhune ilmu ahwal qalbi kuwaki untumibo fi jamil ahwal indal meskabai biro-biro tingkah wa syaraful ilmi. Terus utai mulyani ilmu iku layak fa ora samar ala ahadin ning atase wong suci. Wis kap pokok ilmu itu mulia lah. Hampir semua orang tahu kalau ilmu itu sudah syaraf. Kenapa? Idhuwa krono utawi ilmu iku mukhtasun dikhususaken bil insaniyati kelawan sifat menungso. Sifat menungso. Liana jami'al khisol saat temenis sekabai piro-piro pekerti. Piro-piro pekerti. Siwal ilmi saliani ilmu. Iku yastariku kumpul via in dalam jami' al-khisol. Inang khisol ya kenek, inang jami' al-khisol ya kenek. Sopo sing kumpul al-insanu menungso wasairul hayawanati lan sekabai piro-piro hayawan. Contohnya kasyajaati kaya kendel wal jur'ati lan lecek wedi-wedi lecek wal kuwati lan kekuatan wal judi lan loman wasyafakoti lan welas wa ghairi halan saliyane saja'ah ila akhirih saja'ah ila akhirih pokok siwal ilmi saliyane ilmu. Ngerti rek maksudnya? Ilmu itu mulia, semua orang sudah tahu. Kenapa ilmu itu kok mulia? Karena ilmu itu dikhususkan untuk manusia. Sifat saliyane ilmu bisa dialami atau dimiliki oleh manusia dan tidak. Contoh hayawan, ono gak hayawan sing kendel? Ono ya, macan. Menungso kendel? Ya ono. Berarti kendel iku ya dimiliki menungso, ya dimiliki macan. Tapi lek ilmu apa ono macan iso maca kitab Fathul Qorib? Gak ono. Ngentu. Iki kaya penarik ngilang no ngantuk iki. Sampai ono kesan ngene, oh bos aku kon rangno titik-titik ngono lho, iki taktik mulang iki ya. Enggak ngono sepi tambah donyane iki. Dikira wis. Yes, terserah lah. Dan iki memang contoh yang bener kan. Ngentu sapa-sapa iso ngentu. Wong menungso iso ngentu. Macan iso ngentu. Wasu tambah ahli nemen asu iki. Berarti sifat ngentu itu dimiliki oleh manusia dan selain manusia. Tapi kalau ilmu hanya manusia. Faham? Mulane ilmu iku mulya karena dia hanya dimiliki oleh manusia. Lanjut. Kuat ya ngono kekuatan, loman ya ngono, wis pal hasil. Itu dimiliki oleh semua hayawanat. Tapi kalau ilmu hanya untuk manusia. Terus wabihi lan kelawan ilmu lho iki. Azharo mertelaaken sapa Allah taala fadla Adam ing keutamaane Nabi Adam. Ing utamane Nabi Adam alaihi iku muga ing atase Adam as-salatu te maca selawat wassalamu lan salam fadla utama alal malaikati ngalahaken para malaikat. Ala iki taluke nang fadla Adam. Allah Ta'ala mutamakno Nabi Adam alal malaikati ngalahaken para malaikat. Bahkan wa amarolan perintah sapa Allah hum ing malaikat
diperintah bisujudi kelawan sujud, sujud lahu maring Nabi Adam. Paham rek? Mau jelas yo, ilmu mulia itu jelas yo, karena hanya dimiliki oleh siapa manusia. Sementara selain ilmu bisa dimiliki manusia dan lainnya. Dan dengan ilmu itulah Allah menjelaskan betapa utamanya Nabi Adam. Nabi Adam itu menungso po, malaikat menungso, mengalahkan para semua malaikat. Apa Nabi Adam kok luwih utama? Karena punya ilmu sampai mengalahkan malaikat. Saking hebatnya Nabi Adam, karena kealiman ilmunya Nabi Adam, malaikat sing makhluke Allah itu disuruh sujud nang Nabi Adam. Oleh apa? Nabi Adam punya ilmu. Walaupun yang dimaksud sujud sini, malaikat sujud nang Nabi Adam itu, halo, butuh ngerti? Bukan seperti sujud dalam sholat. Kau nak ngaji tafsir Jalalain? Ya apa? Bil inhina. Jadi malaikat sujud nang Nabi Adam itu menghormat. Jadi Nabi Adam lewat, kaya kono romo yai liwat nih loh. Iku arane sujud. Bukan sujud dalam sholat. Ngene, sujud itu hukumnya haram di selain sholat. Kon nganggur-nganggur sujud gak ale. Tapi lek sholat, sujud tilawah, sujud syukur, monggo. Di selain ini haram kamu sujud. Sujud sing kaya sholat itu. Sedangkan malaikat sujud nang Nabi Adam itu tidak sujud seperti sholat, tapi hanya membungkukkan diri menghormati ngene loh. Kenapa Nabi Adam kok dihormati oleh malaikat? Karena ilmunya. Jadi ilmu kecekel semuanya katut. Sampai Imam Syafi'i dawuh. Apa itu? Hayatul fata wallahi bil ilmi watuqa idza lam yakuna latibara lidzatihi. Pemuda itu akan menjadi jos hebat kalau punya dua sifat. Pertama itu ilmu. Berarti ilmu karena kuncinya. Terus punya sifat takwa. Le ilmu takwa dimiliki oleh seorang pemuda. Inilah calon pemuda pemimpin di masa yang akan datang. Tapi le ono arek kok tidak punya sifat ilmu, tidak alim, apalagi tidak punya takwa. La tibaro lidzatihi, maka wujuduhu kaada mihi. Le ono wong gak duwe ilmu terus dan tidak punya takwa, anggapan mayit melaku ngono ae. Mrek. Engko diterangno nang buri. Wong lek gak duwe ilmu iku dianggap mati. Paham? Karena ndak ada gunanya. Tapi orang lek alim walaupun wafat masih dianggap hidup. Biyen waktu urip mulangno-mulangno akhir akeh santrine sing dadi, walaupun dia sudah dipendam di kuburan tapi dianggap masih hidup. Iki kaya iki sing aran kitab taklim sekian abad lalu sudah wafat. Sekarang kitabnya kita pelajari. Jadi dia masih hidup. Nah, iku krana apa el? Mulane sing mempeng. Ngajine sing mempeng ya dadi wong alim, aja dadi wong alum pokoke. Wa inna ma syaraful ilmi, sak temen itu angin pestine utahe mulyane ilmu. Iku likaunihi krana anane ilmu, iku wasilatan dadi lantaran ila takwa maring wedi ing Allah. Takwa iku apa? Menjalankan perintah Allah, menjauhilah larangan. Bukan takwa singkatan dari takut istri tua ya. Gak wani rabi meneh polahe takwa, takut istri tua. Dadi lanang lanang gak wani rabi meneh iku termasuk minal muttaqin ya. Wong-wong sing takut istri tua, bukan muttaqin yang wedi Allah. Allati yastahiku kang haqi sapa muslim sapa syakhsu kene biya kelawan takwa ngahaki sapa syakhsu biya takwa al karomata ing mulya indallahi taala ing dalem ngersani Allah taala bahkan wasaadata lan bejo al abadiyata kang bangsa kekal bangsa langgeng. Kenapa ilmu itu kok disebut mulya? Kenapa ilmu itu kok mulya? Karena ilmu itu menyebabkan orang yang memiliki ilmu itu menjadi orang yang bertakwa. Yang mana kalau orang itu sudah bertakwa akan mendapatkan mulia di hadapan Allah sampai bejo selamanya nanti di akhirat. Wong sing mlebu swarga iso apa sih? Kan orang yang bertakwa kan? Iya kan? Orang yang wedi nang Allah. Ya. Lah, syaratnya mencapai takwa harus ada ilmunya. Mustahil orang akan menjadi orang yang takwa kalau tidak ada
ilmunya. Jadi ono ilmune akan jadi takwa. Lewis takwa bejo dunia akhirat. Ya. Bahkan mulia di hadapan Allah dan juga mendapat bahagia yang abadi. Dunyoe bahagia, lebih-lebih akhirate bahagia. Kanggo wong sapa sing takwa. Iso menuju takwa syaratnya kudu ono ilmune. Tidak mungkin akan nyampe pada derajat ketakwaan kalau ilmunya masih nol. Ya. Kama kila kaya didawuhaken ni Muhammad ibn al-Hasan ibn Abdillah. Maring Muhammad bin Hasan bin Abdillah, apa sing diucapaken syi'run syi'ir. Nah, iki rek mulai nembang iki. Yes. Siap menyanyi ya ambek aku ya. Nanti menyanyi. Ya. Aku insyaallah apal kabeh syi'ir nang kitab taklim. Wong aku ngaji taklim bolak-balik ya. Iki kitab terakhir ngaji aku. Terakhir ngaji ku tahun piro ya? Terakhir iku tahun piro? Iki Ramadan ya iki. Ono tulisane kok. Khatame Ramadan tanggal 16 Ramadan 1409. Piro iku? 1989. Kitabku tahun 89 lho sik ono. Oh luweng kapau ngaji, kan ono ngaji ngantuk iku. Romo Yai wis wafat, sing maca wis wafat. Hampir 1 tahun yang lalu. Iki lek gak salah iki ngaji taklim yang kelima kali. Sik ono lho kitabku. Lah iki kitab lawas. Ya. Yeah. Jadi saking seringe ngaji sampai apal. Gak tahu ngapalno. Apa isine syair iki mulai? Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasfa fi bukhuril fawaidi. Ngene iki diarani bahare tawil. Bahare tawil. Takte'e untuk doremi fasolah sidunya begini. Tawilun lahu dunal uhuri fadailu ulun mafailun fuulun mafailu cacal lapas tafakka fa innal fikha afdalu qaiti ilal birri wa taqwa wa a'dalu qasiti wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi bukhuril fawaiti nanti wes. Ta'allam belajar sira fa innal ilma sak temene ilmu iku zainun jadi perhiasan di ahli keduwe ahline ilmu. Belajarlah kamu sing mempeng, karena orang itu kalau sudah ahli ilmu menjadi perhiasan. Ilmu itu menjadi perhiasan bagi ahlinya. Ditambah wafadlun dan keutamaan, lan keutamaan, waun wanun lan alamat, tondo-tondo, unwanun ay alamatun, lan tondo liku lima hamidi, kedue saben-saben piro-piro barang kang den puji, kedue saben piro-piro barang kang den puji. Tadi intinya belajarlah kamu sing mempeng, ya. Karena ilmu itu menjadi penghias bagi orang yang memilikinya dan keutamaan dan menjadi alamat untuk segala yang terpuji. Wong duwe ilmu ya mbek gak duwe ilmu siji ya. Si acara iki ngene siji ya wong gak panggilane alkohol aluminium. Al alim al alama alkohol aluminium ngawur. Tak kok walhasil diceluk panggilan khusus. Kenapa? Karena punya ilmu. Wis kontro dhewe lho para yai ana undangan pasti disijino, ya kan? Karena punya ilmu. Lah sing biasa-biasa lungo njombo-njombo, lungo sandal-sandal sing ana ngreken. Soale gak punya ilmu, beda enggak? Sangat beda sekali. Coba dilakono bareng. Lungono sih. Kudu tegas, sik ilang antuke. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi. Ayo. Ta'allam fa innal
Wakun lan ono siro iku mustafid dan wong kang amri faeda. Lho wingi lho ono mustafid ono mufid. Kamu mustafid dalam hari ini, malam ini, saya namanya mufid. Iku mustafid dan wong kang amri faeda kula yaumin dalam saben dino. Is mustafid ziyadatan ing tambahan minal ilmi saking ilmu. Wasbah lan ngelangio siro, ngelangi, menyelam, ngelangio siro. Fi bukhuril fawaidi yang dalam piro-piro faeda kang koyok piro-piro segoro. Ngene iki diarani lek cara balaghah diarani idhofatul musyabbah ilal musyabbabe. Asale al bukhur kal fawaid. Ya, fi bukhuril fawaidi yang dalam piro-piro faeda kang den serupakaken piro-piro segoro. Al-fawaid kal-bukhur rasale piro-piro faedah sing koyok segoro indal makai ya. Al-fawaid kal-bukhur idofatil musyabbabe ya. Idofatil musyabbabe ilal musyabbah. Jadi setiap hari kamu usaha ono tambahan ojo ilmune mabniun ala pancet eh. Ngapalo alfiyah mukadimah to ya mono menamine kalau Muhammadun sampai wallahu yakti bihibati wa firali wa la fida surakhir. Kelas 1 seiku, kelas 2 seiku, kelas 3 ya si apal mukadimah tok. Berarti setiap hari ndak tambah berarti. Usahakan setiap hari nambah. Dan menyelamlah kamu seperti faedah-faedah yang seperti segoro. Maksudnya ngene, ilmu iku akeh. Kayak segoro yang luas. Maka kamu harus menyelami itu. Dikira lek ngaji fikih misale mek takrib tok ngono ta awakmu. Ya sing kok kenal sakalian takrib yo akeh. Ya. Ngaji akhlak dikira ta'limul muta'allim tok ngono. Akeh. Laksana apa? Lautan. Ilmu itu laksana lautan di dalam segi banyaknya. Maka menyelamlah itu. Yo artinya yo pelajarono lho. Aja trimo ngaji mek arek pondok wis khatam takrib, khatam Fathul Muin, Fathul Wahhab wis boyong. Gak cukup, masih banyak lagi. Pemane takribe gak khatam ya. Nah. Tambah terus ngopo-opo ya. Ngono kok kepindah dadi alkohol aluminium. Dadi al-alim al-alama ya, ya dadi alkohol aluminium temen nih ke al-alim al-alama. Coba bareng, ngono. Wa kun mustafidan kullayawmin ziyadatan minal ilmi wasba fi buhuril fawaidi. Ayo. Tafakkoh belajar roh fakih siro belajar roh fakih si siro fa'inal fikha sak temene fakih iku afdalu qaidi luwe utamane barang kang nuntun. Tafakkoh belajar roh fakih siro fa'inal fikha sak temene fakih ya ilmu fakih iku afdalu qaidi luwe utamai barang kang nuntun nuntun ilal birri maring kebagusan watakwalan wedi ing Allah ya takwalah. Wa dalu qasidi lan luwe adile barang kang adil. Qasid di mana adil? Wa dalu qasidi lan luwe adile barang kang adil. Iku sing bener wa dalu qasidi kate alif rek. Wa dalu qasidi kate alif. Iku sego tafdil. Wazan afalu, enggak usah alif. Sebab mau afdalu afdalu qaidi wa adalu qasidi. Ya apa artinya? Pelajarilah olehmu ilmu fikih. Karena ilmu fikih itu sesuatu hal yang menuntun kepada ketakwaan kepada Allah dan lebih apa? Adilnya barang adil. Barang tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidi ilal birri wa taqwa wa adalu qasidi. Ayo wal ilmul hadiyu ila sananil huda wal ilmu yunji min jami'i syada'iti wa uta ilmu fikih wa uta fikih iku al ilmu ilmu al hadi kang nuduaten
ila sananil huda, cok sunan, sanan ila sananil huda maring dalane pitutuh dalane hidayah. Lek sunan lak jamae lafadz sunnatun, pira-pira sunnat. Wa utifake ilmu iku ilmu al hadi kang nutuaken ila sananil huda maring dalane pitutuh. Wa utifake iku al hisnu benteng. Tahu benteng? Benteng-benteng seperti tempat pertahanan gitu loh. Iku al-hisnu benteng. Yunji krono nyelametaken nopo feke dibalekno nang musyabbah kene, nang musyabbah bae kene. Wa uta feke iku al-hisnu benteng. Feke iku arane musyabbah, hisnu arane musyabbah bae. Ada tasbih dibuak, gak apa-apa. Yunji krono nyelametaken nopo feke min jami isyadaidi saking sekabehe pira-pira kangelan, pira-pira masyakot, pira-pira kesulitan. Paham? Pelajarilah olehmu ilmu fikih, karena ilmu fikih lebih utamanya barang sing nuntun nan takwa dan lebih adilnya barang adil. Ilmu fikih itu ilmu yang menunjukkan kita kepada jalan hidayah. Kamu oleh hidayah Allah syaratnya kudu ngerti fikih. Hey, orang itu tidak akan bisa lepas dari ilmu fikih. Coba awakmu tangi turu. Lapa tangi turu? Nang jeding, ngoyo. Ngoyo fikih. Ngoyo kok fikih maksudnya? Carane ngoyo lah, ono carane kan cara fikih iku. Ya. Ngeden, dipeliriti. Ambek ngeden. Ngono ya. Lah, iku fikih iki. Kok napa gak ngono lek ngoyo? Berarti gak ngerti kan carane ngoyo. Ngoyone gak bener. Engko metu gak kroso. Gak wudu maneh salat. Sapa gak salate? Makanya harus tanya fikih. Jadi ngoyo iku sing bener lek wong lanang supaya gak metu maneh ngeden ping telu ambek dipliriti ngisore. Joget-joget ngamuk kok. Ngeden ping telu ambek dehem-dehem. Lah iki serius iki gak guyon aku. Ngono carane. Iku lek wong lanang, lek wong wedok padha dehem-dehem ambek ngeden, tapi gak usah dipliriti. Apane sing dipliriti? Gentine meliriti pinggir-pinggire sampe dimok-mok. Halo arek wedok. Iki aku ngomong iki gak bo, ndak bojo ana kitabe, bukan nang kitab Bidayatul Hidayah. Nang Marokil Ubudiyah itu, karya Imam Ghazali itu. Lek Marokine karya Imam Nawawi. Jadi ngoyo sing bener ngono iku. Supaya apa? Bekas-bekas arek kencing hilang. Sause iku ditekuk. Baru. Sebab lek gak ngono kadang-kadang durung mampet. Mari wudu, mari ngoyo wis cek apa? Wis cewok tidak dengan cara seperti itu tadi wudu. Mari ngono nang kamar sarung. Proseser. Metu maneh. Kon jarno ae, wudumu batal, sarungmu najis. Kon gak salat ae, gak sah salatmu. Sarunge kena ketenggol koncoe, melok najis. Dosa apa enggak kon? Orang tidak akan bisa lepas mulai tangi turu sampai ati turu maneh fikih. Ngoyo. Fikih. Wudu syarat tukune fikih maneh. Metu teko jeding. Nutupi aurat sarungan fikih maneh. Aurate wong lanang di luar salat, dengkul tertutup sampai udel. Lapo mari ngono. Salat fikih. Marun lapo nyambut gawe. Nyambut gawe metu nutup aurat apa enggak? Fikih maneh. Jual beli, dagang ada aturan fikih lagi. Coba, enggak boleh teko dagang oleh duit kena bojone. Masak jual beli fikih maneh. Iya apa enggak? Marun ngentu bojone fikih maneh. Paham apa enggak kan? Ngentu ape bojone fikih ya apa maksudnya? Lah saiki kumpul ape bojone, sik durung mlebu ana tamu, apa wajib adus? Nah, berarti kan fikih kan? Sing gale wajib adus lah. Biyen lu tak terangno lho rek. Mlebune helm Honda yo kan. Kan fikih namanya. Iki guyonan tapi ilmu iki rek aja dianggep. Kita tidak akan lepas dari ilmu fikih. Engko mari konser, mari ngentu adus nganggo fikih maneh. Iya apa enggak? Adus jono lah fikih kan. Carane niat ya apa? Sing wajib dibaso ndi? Termasuk bol. Bol wajib dibaso. Kon adus jono bol kak kon basuhi. Gak sah aduse. Aduse gak sah, salate gak sah. Salate gak sah, iya wis dosa. Iki sik bab ngono tok, durung bab liyane. Mulai tangi turu sampai ati turu maneh ndak lepas dari fikih. Terus ini yang penting,
wal hisnu yunji min jami'ish syadaiti. Fekih itu laksana benteng yang bisa menyelamatkan dari segala kesulitan. Wong lek alim fekih kuwi ibadahe gampang, ganjarannya berkualitas. Tapi lek gak ngerti fekih, iso-iso gak sah. Contoh, kalau kamu di rumah sholat normal ya, duhur di waktu duhur, asar di waktu. Lek pergi onon arane jamak. Ya apa enggak? Sing dua waktu malah digabung jadi satu waktu. Enteng apa enggak? Karena ngerti ilmu fikih. Ya apa enggak? Sholat duhur sing asale papat dikosor krono lunga, boleh enggak? Krono fikih. Berarti enteng enggak wong ngerti fikih iku. Enteng. Sing luwih hebat mana ngene? Iki ya guyonan tapi ya sedene. Aja guyu dhisik ya. Walaupun kamu wis ngerti. Tapi siap-siap guyu. Ilmu fikih itu menyelamatkan kamu dari segala kesulitan. Siang hari bulan Ramadan, wis mulai nyambung rada iki. Pasangan suami istri yang ingat kalau dia puasa Ramadan terus ngentu, haram apa enggak? Haram. Poso batal apa enggak? Wajib bayar kafaroh poso pirang bulan? 2 bulan. Tapi karena ngerti ilmu fikih, ya. Walaupun ngaji Safina ngulan sepisan mau krungu bab iki terus ngerti diamalno. Siang hari Ramadan puasa. Eling lek poso. Iki ana carane, gak ngongkon aku hanya beri solusi. Dibatalno dhisik posoe. Sing lanang ngombe, sing wedok ngombe. Batal posoe, terus ngentu. Dosa, dosa. Mang ya dosa, tapi ngodok rong wulan. Iki kodoke sak wulan, sapa sedina. Ya apa enggak? Lek mang ya dosa, tapi ngodok 2 bulan. Karena belum batal posoe. Iki lek dibatalno dhisik. Dosa apa enggak? Tapi ngodoke piro? Enteng apa enggak? Ah, ojo don lakon iki ya ngawur. Iku ilmu fikih itu menyelamatkan kamu dari segala kesulitan. Loh. Ini hanya memberi pengertian, bukan menyuruh. Tapi andai kata terjadi, ya kena dimanfaatno gitu loh. Ya, misalnya kan ada pasangan suami istri wis suwe gak ketok. Ya, 3 tahun sing lanang nang gene Amerika utawa nang Malaysia. Mule-mule ateriyo. Teko nang omah awan, ngenteni kok bengi wis gak kuat wis treter isan. Sik, Dik. Gak kuat aku. Ayo, aku eling biyen ono keterangane Pak Salam. Supaya gak wajib poso rong wulan iki. Ayo, dibatalno dibatal. Wah, asik iki. Rumah ana ilmune manfaat. Padha-padha dosane, lek mang durung batal, kafarate poso piro rong wulan. Iki po ya dosa ya, Han. Tapi mek ngodok mesti enak enggak dadi wong alim pake iku. Iki contone wal khisnu yunji min jami'i syada'iti. Mulane iki fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asyaddu 'ala syaitani min alfidi. Wong alim fikih siji sing warok, warok iki gak gelem gosop ya, gak gelem nyolong. Itu bagi setan lebih berat mengganggu wong alim fikih siji daripada wong 1000 ahli ibadah tapi gak alim fikih. Jadi saiki ana wong loro, sing siji alim fikih, ibadahe gak pati apik. Gak pati akeh. Sementara sing siji alim ibadah terus tapi gak ngerti carane ibadah, artine gak ngerti fikih. Utama ndi? Sing alim walaupun gak pati ibadah. 1:1000. Wong alim fikih siji sing warok itu lebih berat bagi setan untuk mengganggunya daripada 1000 ahli ibadah tapi gak ngerti ahli fikih. Sampai ono hadis lek gak salah. Setan mlebu nang masjid, ono wong alim turu nang masjid. Wong alim turu nang masjid. Sing bodho-bodho padha ibadah. Setan niku wedi lewat ngarepe wong alim wedi. Iki lek tangi bahaya iki ngek pengajian iki wong alim iki. Sementara sing bodho-bodho padha salat iku mang gak ngerti ilmu fikih, akhirnya diganggu nang setan. Jadi setan lebih wedi nang gene wong siji sing turu mang daripada wong bodho tapi wakeh. Tapi gak ahli fikih tapi ahli ibadah. Jadi mulane ilmu fikih itu sangat utama. Orang ahli fikih siji sing warok bagi setan lebih berat mengganggunya daripada 1000 ahli ibadah tapi gak ahli fikih. Apa mana ya ahli fikih ya ahli ibadah. Sing nemen ke ahli ibadah ya ke ahli. Wes tambah khosirat dunia wal akhirah. Paham, Rek? Ya iki. Fa inna faqihan iki sak temene ahli fikih wahidan kang siji
mutawarrian kang ngrekso warok-warok ya. Kang ngrekso iku asyaddu luwe abot ala syaitani ing atase setan min alfi abidin tinimbang 1000 wong ahli ibadah. Iku asyaddu luwe abot ala syaitan min alfi abidin tinimbang 1000 ahli ibadah. Wal ilmul engko lek maca hadiku yae disuk didoma cek enak. Wal ilmul hadiyu ila sananil huda. Lek ngagono ngono cek gak gadok. Wal hisnu yunji min jami'i syada'idi fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidi. Ayat 2 syair terakhir. Wal ilmul hadiyu ila sananil huda wal hisnu yunji min jami'i syada'idi fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidi. Wa kadzalika fi sa'iril akhlaq wa kadzalika lan kelawan iftirad wajib maknane fisa iril akhlak yang dalam sekabene piro-piro akhlak nahwil jud atau nahwu ya kena nahwi upamani loman wal bukhli lan medit wal jubni lan ya jubni itu ya takut wedi wal jurati ya tegese lecek atau wedi wal bukhli lan medit wal jubni lan ya wedi wal jurati ya penakut atau wedi watakaburi lan sombong watawadu ilan tawadu wal ifati lan karekso wal israfi ngelebih batas ya israf wal israfi lan israf wat takdiri lan ngirit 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 wa ghairi halan sa'liyane jud bukhl ila akhirihi jud bukhl ila akhirihi qala rahimahullah ta'ala fainal kibro saat temennya sombong wal bukhlalan ya bukhl medit wal jubnalan wedi wal isrofalan ngelewati batas iku faharomun haram layumkin ora mungkin apa ataharuzu ngedoi atau ngerekso anha saking kiber ila akhirihi anha saking kiber bukhl juben illa biilmiha kejobo kelawan ngawerui kiber bukhl ila akhirihi wa ilmi ma wis aja wa ilmu rek wa ilmi ma jer ngatop nanti illa bi ilmiha wa ilmi ma ngatope nang bi ilmi lho jer aja wa ilmu harokate dirubah wa ilmi ma lan kelawan ngawerui barang yudotu kang merlawani apa ma ing kiber wa ilmi ma lan ngawerui barang yudotu kang lawani apa ma ing kiber akhire fayuftaradu mongko den wajibaken ala kuli insan saben menungso apa ilmu ha ngawerui kiber ila akhirihi wa ma khidzumana pun utawi ngrekso barang yakau kang tumiba apa ma lho wajib mongko wajib ala kuli muslimin ing atase saben muslim lho kok mencolot wakot sunnafalan temen ngarang sopo as-sayyidu sayyid al-imamu kang jadi imam al-ajalu kang dukur pangkate mana nih kang dukur pangkate as-sayyidu kang mati syahid atau as-sayyidu kang disekseni wong akeh kenek Nasiruddin tegese imam Nasiruddin Abul Qasim tegese Abul Qasim ngarang kitaban ing kitab fil akhlaki yang dalam akhlak wanimalan iku bagus iku bagus apa ma barang sunnafa kang ngarang sapa sayyid ing ma sunnafa kang ngarang sapa sayyid ing ma utawi kitaban mutada makare dibuat rek apa sing ngono iku wis mending ngaji alfiya bab nikma bisa itu jadi maksus bil madhi dibuat asale wanimama sunnafa huwa dibuat iko wayarfa'ani mudbaron yufassiru mumayizun ganima kaum mamak syaru
Berarti nikma bisa rofi anismani mukorine mudofainnya korona hakani ma'ukbal kuroma itu. Ya isfal hasil ono mutadak sing dibuang. Wani malani ku bagus apa ma barang son nafakang ngarang sapa sayyid ing ma utawi kitab. Fa wajibu mongko wajib ala kulli muslimin saben muslim apa khifdhuha ngrekso akhlak akhlak. Wa ma khifdhu manapun te ngrekso barang ya kau kang tumi apa ma fi ba'dil hayyin ing dalam sebagiane pira-pira waktu, pira-pira mangsa, pira-pira hin. Iku fardun mongko wajib ala sabilil kifayah ing ngatasé dalan cukup. Fardu kifayah lho, dalan cukup. Piye maksudé? Idza qoma tegese nalika jumenengi bihi kelawan ma yaqo fi ba'dil ahayin. Bihi kelawan ma yaqo fi ba'dil ahayin sapa al ba'du, setengah menungso. Ya, setengah kaum ngene. Fi baldatin ing dalam negara siji sakata mengko gugur apa mayakok mayakok fi badil ahayin anil bagina saking pira-pira wong kang liya wis ngono ae. Tapi wa ilam yakun lamun ora ana iku fil baldati ing dalam negara sapa man wong yakumu kang jumeneng sapa man bihi kelawan mayakok fi badil ahayin maya kofi batilah hayin ishtaraku bangko pada kumpul sopo nas sopo kaum kene jami'an halikabeh kumpul fil ma'thamiin dalam dosa dosa-dosa sehingga wajibu wajib alal imam yang atasi imam opo ayak muro yang to perintah sopo imam hum ing kaum kene hum ing nas opo ayak muro perintah sopo imam hum ing kaum atau ingnas diperintah bidzalika kelan mengkono mayako fi ba'dil ahayin yakni kiyamu mayako langsung mayako nae. Terus wayajibura ngatope nendi iki ayamura wayajibura lan yen to meksa sapa imam imam ahlal baldati ing ahline negara dipeksa ala dzalik ing atase mayako fi ba'dil ahayin mayako fi ba'dil ahayin ngerti rek ini keterangannya. Jadi mempelajari suatu ilmu yang dibutuhkan dalam suatu ketika. Ya, misalnya apa rek? Belajar ilmu sing dibutuhkan hanya suatu ketika. Ilmu falak misalnya, ngerti ilmu falak kan? Nah, ilmu falak itu dibutuhkan kapan? Waktu ate butuh Ramadan ya, nggae tanggalan. Lah, maka ilmu falak ini hukum mempelajarinya fardu kifayah. Karena itu dibutuhkan hanya dalam suatu ketika saja. Sehingga karena fardu kifayah kalau di dalam suatu daerah itu wis ana siji sing liyane wis gugur gak kena dosa. Nek ana sing ahli blas kabeh terkena dosa. Terus didi-didi gak hatam-hatam lan. Saya kuat-kuatan, aku yo ngantuk asine. Fakila didawuaken apa bi anna ilmama kelawan setune ngeweruhi barang ya kau kang tumiba apa ma ala nafsi ngatasi awake muslim nek syakhsu nek fi jami'il ahwalin dalam sekabehe pira-pira tingkah iku bi manzilati ta'ami kelawan pangkate mangan makanan ya pangkate makanan labi ila buta ora kena ora likuli wahidin kedus saben wong siji min dalika saking mengkono mayako ala nafsi mayako lho sing masing cedek iki min dalika saking mayako ala nafsihi titik ngene ada yang menganalogkan apa menganalogkan itu menyamakan bahwa mempelajari ilmu yang mesti terjadi pada diri seseorang itu diupamakan makanan. Jadi awakmu rek belajar ilmu fikih, carane wudu, salat, iku diupamakan makanan. Berarti apa? Menurut agak menurut kebiasaan, uang iso urip gak kudu mangan kan? Lek gak mangan mati apa enggak? Berarti lek awakmu gak ngerti ilmu fikih perlu gak mangan ngono ae. Diumpamakan seperti itu. Jadi ilmu sing harus dipelajari ya ilmu sing fardu ain itu diumpamakan makanan. Ya apa? Setiap orang butuh makanan.
sebagaimana ilmu sing fardu ain. Sedangkan ilmu sing fardu kifayah diupamakan obat. Awakmu butuh obat kapan? Ketika sakit. Mau kalau gak sakit butuh obat. Tadi kamu belajar ilmu falak tadi, falak seperti obat. Dibutuhkan ketika hanya sakit. Apa ono wong selalu mangan obat terus? Iya, overdosis menteler nalan. Berarti kamu mempelajari ilmu-ilmu sing fardu kifayah. Oh, ae, berarti padha kon ambek nguntal pil terus. Padahal gak loro tapi nguntal pil. Nah, iku analognya seperti itu. Iki murate dawuh wa ilma mangatope nang ndi? Ilma mas sing awal. Wa ilma malan sak temene ngaweruhi barang ya kau kang tumiba apa ma fi ba'dil ahayin ing dalam sebagiane pira-pira mangsa, ka pira-pira waktu iku biman zilati dawa kelawan pangkate obat utawa tombo. Ya apa? Ya taju butuh sapa syakhsu, sapa muslim ilahi maring dawa kapan? Fi ba'dil auqat ing dalam sebagiane pira-pira waktu. Loro sirah butuh obat ketika hanya loro. Masalah lek gak ngelu lah penguntal pil ngelu. Sama dengan itu gitu loh. Wa ilman nujumi lan sak temene ngelmu nujum, ilmu perbintangan. Ngatope nang ilma maya kok mang. Sak temene ilmu perbintangan iku bimanzilatil marodi kelawan pangkate penyakit. Ilmu nujum disamakan dengan pangkatnya ilmu dengan penyakit. Sehingga fata alumu mongkau te belajar ilmu nujum iku haramun haram. Di annau sak temene ilmu nujum iku ya duru bahayai apa ilmu nujum wala yang faulan ora manfaati apa ilmu nujum. Padahal wal harobu hale utawi melayu hale utawi menghindar katakan min kodo illa saking pestene Allah wa kodri ya kodari Allah lan kodari Allah iku gairu mungkinin ora mungkin karena kita tidak mungkin menghindar dari kodo kodar Allah. Maka belajar ilmu perbintangan itu hukumnya haram. Fa yang bagi mongko sayujo kuli muslim maring saben muslim apa ayastagila ento sibuk to ketunggul sapa kuli muslim fi jami'i auqatihi ing dalam sekabehe pira-pira waktune kuli muslim is istighol sibuk-sibuk bidzikrillah lan zikir ing Allah wa doa lan donga wa tadarrui lan dpndp ya DPDP wakiro atil Quran lan maos al Quran. Maka setiap muslim dianjurkan untuk selalu menyibukkan waktunya dengan zikir Allah kepada Allah, berdoa, baca Quran. Ditambah was sodako tilan biro biro sodako sifatnya sodako adafiati kang nola lil balai maring bilai. Wayas alang atau bayas tagila lan yenton jalu sopo kuli muslim. Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala al-afwa ing pengapura wal-afiyata lan kewarasan. Mintalah kepada Allah pengampunan dan kewarasan nanti fit dunya ing dalam dunya wal-akhirati lan akhirat. Liasuna drapun ngerekso sopo ing muslim, drapun ngerekso ing kulli muslim, ngerekso ing kulli muslim sopo Allahu Allah anil balai saking bilai ya cuba wal afati lan piro-piro bahaya. Fa inna man sak temene wong ruziko kang den paringi sapa man addu'a ing doa iku lam yuhram. Lah maca ya apa? Lam yuhrami apa lam yuhram? Ya yuhrami apa lam yuhram? Lam yuhram fil mudhari' jazm. Jazme sukun kok dikasroh sebab iki diwasalno lam yuhramil ijabata huruf lek sukun digandeng ambek huruf mati diharokati apa kas para yarfaila li lam yuhramil ijabata tapi lek maca pedot ya kudu sukun lam yuhram mongko raden alingi sapa man aja ngene lam yuhrami mongko raden alingi sapa man ketara gak paham kok edah ilmu dore diwaca cir wis abaleni khobarina fa inna man ruziko kang den paringi man adwa iku lam yuhram ngono iku lam yuhram ora den alingi sapa man al ijabata ing den trimo ing den ijabai. Wong kok nang Allah Taala digampangno ndonga berarti digampangno terijabai. Wis
saiki ana wong wis ngetuh maca donga, maca selawat, kok sik ternyata terkena musibah saja. Ya apa? Tetap kena musibah, cuma barokai maca selawat, barokai donga, akhirnya musibahe gak nemen-nemen. Utawa paling enggak umpama tetap nemen tapi dhek sabar. Dadi ana wong dadi iku barokai apa doa. Mau kan harus di apa dianjurkan untuk berdoa supaya terhindar dari segala bahaya. Saiki wis berdoa, wis maca selawat. Kok sik bilai ae? Memang sudah ada tulisannya bakal bilai. Tapi karena dia sering berdoa, akhirnya ya Allah sabar. Utawa tulisannya jane sikile putul, tapi gara-gara maca selawat ya tetap kecelakaan, akhirnya syukurire lecet titik tok. Nah, iku barokah maca doa. Iki murati dawuh fa ing kana lamun ana. Apa albala ucubo iku muka daron dan pasti wis ditulis gak iso dihindari yusibuhu mongko mekenani apa bala hu ing kuli muslim yusibuhu mongko mekenani apa kulu bala ing kuli muslim apa bala ya mongko mekenani apa bala ing muslim la mahalata kelawan mesti ngono mana nih kelawan pasti kena umpanyane wis takdire cuma walakin yuyassiruhu tetapi ning gampangaken ing muslim kuli muslim sapa Allahu Allah alaihi keliru gampangaken ing bala walakin yuyassiruhu tapi ning gampangaken ing bala sapa Allahu taala digampangno alaihi ngatasé kulu muslim wayarzuku lan paring sapa Allahu ing muslim maringi sapa Allahu ing muslim diparingi as-sabra ing sabar bi barokati doai kelawan barokai doa mungkin sak menusik wallahu a'lam.